Lemilano tuh ketekan solawatan, ya terima. Warap digaya solawatan lagu nopo, wong Jawa ya biasa. Kita mulai lagu Arab sampai lagu dangdut ya tadi. Ya Rasulullah salamun alaik, neneng neneng ya tadi. Lah niki ono ya maksudi ya maksudi ya maksudi ono ya tadi. Ya nafsuti ya nafsuti ya nafsuti ti. Lah niku melakno. Lah mila akhire nopo iki? Agama niku nek ora ilang teko asal usule sae. Oh matur nuwun Mbak Buyutku, biyen ngene, ya iki ngene. Nah ini akan terus. Nah caciri-ciri ini kudu diulangi ya kan mulane nek ana khol kene iki ana sedekah bumi ini caciri-ciri diundang cek ro sesuk mbiyen bapakku mbahku ya ora lali Mbah Buyute cek ro mulane ini saya ini awan-awan gitu ini sedekah bumi dari kabe cek melu belehno sapi terus didom terus kebagian kabe terus ini alhamdulillah rakyatang sakmi ini kudu kebagian rakyat yang sak setip pun ya butuh kebagian. Dari udah soal ini gue wajib, mau wajib ya anak bu, butuh dong nggak, no nyedekai nerus no singa, singa apa ini gue, lu ujo lali lah nyedekai ini gue macem-macem. Mulai no bang biar nggak tadi nih sedekahan nggak tadi gini biasanya nanggap wayang. Nopo kok nanggap wayang? Soalnya wayang ini gue bisa nekak no, wong. Jadi ini ono wayang itu sing teko rame wayang itu bakul tahu ya teko, bakul pelembungan ya teko, bakul bakso ya teko. Lalu akhirnya ini gue jajolan teng mriki. Nah sampe antuku bakso, akhirnya bakul bakso ini seneng. Bareng bakul bakso ini seneng, gue duit mulai anak ini gue mas seneng iso bayar SP, SPP. Ini gue termasuk sodako, wong sodako ini gue ngelebok ke perkara seneng itu kalu surur sodako tuh. Jadi nyeneng na uang ini sodako. Lah mulai uang biar ini gue ngundang wayang ini gue, sebabnya wayang ini gue iso ngundang uang akeh. Akhirnya bakul sate ya teko. Akhirnya terus sampean tuku sate bakul sate ya mulai anaknya bisa tuku jajan seneng ngabe lari ku dan melanong itu niki saat ini misalnya sing paling ngundang wong akeh apa kiai ya kiai ini tekano kok misalnya sing iso tekane wong akeh terus kabeh melo seneng kok munata ya tekano munata ini ya aja tawuran ngono. Lho ngoten lho. Biasane teng mriki kita iki gek pertama pengajian lho ya. Maune oh tiap tahun ya wae. Lho ngeten iki bakul jajan sampean takoni niku. Bakul es niku. Ya seneng. Nah malah bakul es dituku karo Pak DPR RI ngono ta, Mbak? Seneng ngoten niku. Pantun numbas mboten jenengan. Lho nggih nek pantun nggih tak kongkone mbagi nah sampean sing bayar. Lang, wonten mboten nek, Pak. Nen. Oh, wonten nggih. Niku. Pas aja nggih nek niku njaluk niku. Anu asprine Bu, asprine asistene Pak DPR RI Bu di. Nggih, mpun. Lah niku pun mangitung sampean itu kok nang didom iki. Oh, asprine. Asprine Bu Bupati. Lah ayo wis terserah wis. أيها المبعوث
Thank you.
ayuhan mabang sufina kita bil amril muta kun syafi'an ya habibi yawm ashri wajtiba qala al badru alayna min sariratil wada wajaba syukru alayna bada قال البدر علينا بالسديات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله دا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع قال البدر علينا من سريات الوداع Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, tiba acara inti yaitu mau'idzoh hasanah dan doa yang akan dibawakan oleh Bapak Kiai Haji Ahmad Muwafiq dari Yogyakarta. Kepada beliau Bapak Kiai, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, bini sepuh, pendiri duet. Desane napa? PP. Desa PP. PP Tegowanu. Ndene iki daerah wong di PP. Panas di PP. Nggih. Sedaya pejabat pemerintah kang rawuh ingkang kalau hormati, anggota DPR RI ingkang kalau hormati, calon bupati ingkang kalau hormati, Pak Dandim ingkang kalau hormati. Pun komplit. Napa boleh? Wakam Pak Camat, Forkompim Cam, sedaya hadirin wal hadirat ingkang mulya, alhamdulillah saderenge kula dugi mriki
kula sampun disuguh ndas sapi, ingkung ndas sapi, berarti mbelih sapi. Niku sing kula karepaken ngoten. Dadi hormat leluhur iku nek nyedekahi aja pitik, aja kecilien. Lho soalnya ditinggali kampung sakmene gedene. Ditinggali kita ni karek enak edok, ora usah mikir. Sawah ya karek nganggo. Omah karek nganggo. Panganan ya karek nganggo. Pun mboten tau jajal. Mbah Buyute dhewe niku mbiyen waktu Mbah Batalas niku isih eneng macan. Isih eneng ula, isih eneng kala jengking. Sing komplit. Mbah dhewe mbiyen ora waton mangan ngono ya mboten. Iki gedhang iki neng dipangan apa ora? Ya urung eneng jenenge. Sampai akhirnya ngerti di sing kena dipangan di sing oh sing ora sampai ninggali anak putune ilmu mangan gadung. Biyen Mbai dhewe waktu ajar mangan gadung mungkin ya mendem bolak-balik niku. Jadi awake dhewe niku wis gare enak. Masak ya wis diulang iki jenenge sayur asem, ora perlu mikir. Bumbune wis disiapke kit biyen ana laos ana asem. Pengen nganggo santen ya wis diulangi carane ngetokno santen teko klopo diparut diperes ya metu santene. Jadi kita niki wis karek enake. Nek ning sawah wis digekne pacul, wis ora perlu mikir. Gekne arit. Jadi sing gawenan anyar iki napa kira-kira? Nameng setunggal game karo slot. Liyane niku kan gawenan lawas kabeh kanan. Sing ngulangi mangan telo niku ya mbah-mbahe dhewe mbiyen. Kok iso ngerti nek telo iku ditape, ya gawenan lah. Lah ilmu lawas kabeh. Di sampean iki termasuk menungso sing bejo. Duwe Mbah Buyut ninggali ilmu kabeh. Kok iso ngerti jenengane jagung niki iso dipangan nggih. Iki lho. Niki ulangane wong biyen. Yen apa sampean kok ora mangan rawe ngono. Ya soalnya ora diulang bae dhewe mangan rawe. Napa kok gedhang terus dibuntel tepung iso jenenge gedhang goreng. Ya ulangan lawas. Sampean nganggo lipstik iku ya ulangan lah. Lawas. Manten sak manten adat istiadat lawas kabeh. Omong sak omong ya tinggalan lah. Ora ono sing ngarang dhewe ra eneng. Kok ngerti nek lanang iki jodone wedok ya urusane ulangane wong lah lawas. Nek ulangane anyar kan lanang padha lah. Ana ulangan anyar. Lho kenapa sing anyar? Mboten enten. Kok ngerti klopo niku dipacaki metu banyune iso diombe. Oh ya tinggalan lawas. Nah wong sing ditinggali barang lawas niku duwe kewajiban napa? Matur nuwun. Matur nuwun nuwun to. Niku anak putu duwe kewajiban matur nuwun. Matur nuwun. Nah matur nuwun karo wong sing ora ana niku ya meng ndongakno nyedekahi terus nglakoni sing sing apik meneh iku tok. Dadi wujud matur nuwun karo wong biyen niku ya ndongakno. Wis didongakno to nggih. Pun diwacakno Quran, tahlil, yasin. Tiliki kuburane mbon. Lompon. Lah ilmune tesih dinggo kabeh. Ilmu ngulang gawe sego jagung ya isih dinggo. Ilmu omong ya isih dinggo. Ilmu nek iki dina Selasa, iki dina Rebo ya isih dinggo.
oh iki pasar pon wage kliwon ya isih dinggo. Isih dinggo kabeh dadi penganggone awak dhewe niki ilmune wong la. Wong lawas artine wong lawas iku al ilmu yuntafa'u bih lu isih. Nggih. Kantun kalih niku wau. Wawaladin sholihin ya dolah duwe anak keturunan sing soleh sing ndongakno pun wau. Lah sing nomor 3 apa sedekah tinja? Riyalah, sedekah jariyah ya aja sing elek ya. Mosok nyedekahi Mbah Buyute kok endok ngono kan ya. Amulana wingi kula, pokoke aku teko nek arep dibelehno sapi. Ah pokoke ulah niku terus wau niku pun enten ndas sapi. Bukti nek kula mboten purun nek napa ndase niku pun dirica-rica mboten purun. Aku pengin ngerti buktine utuh, wau utuh. Maam sedaya niki mulane rada dangu mrikine soal e maam ndas. Ndas sapi lho. Niku kewajibane. Syukur-syukur nek duwe tinggalan diopeni. Lha donya niku menungso niku tinggalane kathah. Niki lampun taun pira niku. Menungso kawitan niku duwe tinggalan. Jenengane awwal baiti budi adin nasi lalladzi bi Bakkah mubarokah. Tinggalan kawitan niku yo Ka'bah niku tinggalane menungso kawitan nyembah Gusti Allah isih utuh niku. Nek ambruk dandani kadang digedhekno kadang cilik niku. Lah sakniki niku Ka'bah niku didandani meng rada cilik. Rada cilik niku. Asline luwih gedhe malih. Mula tiyang tawaf niku mboten entuk terlalu mepet kali Ka'bah. Engko ndak ning jero Kak. Ka'bah mulo rada adoh. Ya niku. Niku wis utuh. Saiki menungso niku sik roh niku lho, tinggalan kawitan niku. Mulane zaman biyen bentuke ya meng kotak ngoten niku, dereng enten atape kaya ngene dereng enten ya wis meng kotak niku omahe wong lawas niku ngoten. Ha iku omah kuno niku. Terus akhir wong udah ngerti nek iku tinggalan lawas sebab nopo? Ditemokne kali Nabi Ibrahim. Sampai saat ini lho gitu, Nabi Ibrahim niku bekas telapak kakine ya isih utuh ning Mekah niku. Enggak isih utuh. Anak putune nyebar tekan Filistin dadi Yahudi Nasrani, ana sing dadi Islam ya isih roh. Ditinggalan Masjidil Aqsa ya isih utuh. Lemla tinggali. Nabi Adam kepanggil kali Siti Hawa. Pertama kali neng dunia niku petuk kawitan setelah dipisah niku namine Jabal Roh. Wise utuh niku ana kudunge iki sing ana. Lah mula wong ora entuk lali, ayo parani nek iso rono jenenge ibadah. Ayo parani tinggalane wong la. Wong lawas Siti Hajar mlaku ya ditapak tilasi jenenge Sofa Marwa balangi setan diperingati jenenge Jamarut Ula Wusta Aqabah balangine. Lah ya dibalene. Lah Kanjeng Nabi niku terakhir mulane umat niku aja lali kali tinggalane wong la wong lawas. Terus aja lali ndongakno. Mula kama sallallahi taala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina tak ngalam kabeh. Nah. Lah mila Kanjeng Nabi niku ditinggali Ka'bah ya diresiki ben wulan Muharram antara 1 sampai 10 resik-resik Ka'bah. Lha iki Ka'bah diresiki. Ganti kudunge Ka'bah ya. Ganti parfume kiswai diganti parfume diganti lho nunggu mereka lho mangke saat sampune petuk asal usul Mbah Buyute iki jenengane wukuf teng Arafah niku sesuk niku napa kabeh kewan disembel sembele jenengane Idul Kurban lho niku kelas internasional nang awak dhewe iki kelas PP. Mulane nek kono ya sing diresiki ya Ka'bah, kene sing ditinggali kampung bersih-bersih kampung bersih desa. Nggih sing ditinggali keris ya ngumbah keris.
Res ngono nggih sing ditinggali napa bojo ya diumbah bojone ana ora wong PP ora eneng ditinggali napa ya diumbersihi. Lha niku mulang Jawa iki duwe kebiasaan bulan Muharram ngeten iki ngekoli babu buyut terutama wong Jawa. Jawa niku ngekoli biasa cuman kelas niku wau. Lah kadang kata sing mboten paham, ngopo to kuwi? Ora ana tuntunane ning gone agama. Lho ana. Tuntunane napa? Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri-nguri ya tetep ndongakno, sing lunga dhisik sing gawa iman. Niku. Lah sing nyebabke wong di iman, wong mriki ya Mbah Du. Duwet ngoten niku. Lah Mbah Duwet iku minangka tiang sepuh sing nyebabke kita panjenengan sedaya duwe kaya ngeten iki duwe kampung duwe nggon. Ah niku nek cara mbiyen jenenge Danyang. Lah duwet ngoten niku nek cara mbiyen jenenge Danyang. Sebab wong Jawa mbiyen niku nek ngundang babuyute niku Dang Hyang. Basa Jawa niku Dang Hyang. Wong tuwek niku Dang Hyang. Nek wong Arab kan Syaikhun Suyukh. Nek uwane akeh Saiban. Nah ini wong Jawa Dang Hyang. Mulane tiang sepuh niku nek dijikuk burine tok Eyang. Eyang Kakung, Eyang Putri. Nek bleset ya Danyang. Niku jeneng babuyut jeneng sama demit niku. Cuman sakniki kadang tiang mboten paham terus wah iku demit lha iku gara-gara megah belajar ngoten niku. Lah anak putu niku apa-apa takokno teng Dang Hyang nek biyen. Yang niki aja ngeten iki saene pripun? Dijawab iki ngene ngene ngene. Lah nek dijawab diestokno. Nang estokaken dawuhe para Dang Hyang namine dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Dipundi-pundi niku diestokno. Sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula para Dang Hyang diarani pepun pepunden. Omahe diarani pun pundi niku basa Jawa ora omah demit ora. Nah suwe-suwe anak putu niku do lunga golek pangan dhewe-dhewe. Setahun pisan wangsul kangen Mbah Buyute gawakno oleh-oleh. Nah ana sing sik urip ana sing wis mati, nek sik urip ya dikekne, nek sing mati disembayang. Sembayangi lah nyembayangi Mbah Buyut setahun pisan namine Srada. Sebab upacarane namine Srada, mulo nek dilakoni jenenge nyat nyadran. Lha wis Jawa lho. Lah nyadran. Nah, dikandani Mbah Buyut murung mati sing urip ning pindah jagat cilik ning jagat gedhe, mila merui kaki Danyang nini dah. Danyang. Lah terus Islam teko, ya aja lali Mbah Buyutmu. Cuman wong Islam niku golekane gampang soalnya dikubur. Fazuruha ziyaroku kubur. Lah kok nek ziarah kandhani Mbah Buyut urung mati ming pindah jagat nika bal ahyaun walakin la yasurun sik urip ning ora ngerti sira mula ila ruhi la hadra hadrati. Nah wong matine wong Islam ya kok gawakno panganan sing sing akeh gawakno matimu panganan sing akeh Mbah Duwet iku gawakno ning aja digelek kuburane ning panganan dhek dhewe supaya dadi sedekah sedekah mula serodo nyadran klepon istilah sedekah mula terus ana istilah sedekah begitu sedekah dilakoni jenenge sedekahan wong Jawa ngarani dekahan kaya katok nek rung dinggo nek dinggo katok an klambi nek rung dinggo nek dinggo klambi nan lan tahlil nek rung dinggo nek dinggo ya tahlil lan selawat selawat tanah mula serodo nyadran sedekah sedekah sedekahan berhubung sing disedekahi wis ning jero bumi mula ana istilah sedekah bu bumi ora bahasa tok ngalih ngene apa iku ana sing ngono iku bid'ah ngene musyrik iki megah belajar wong-wong ngoten niku. Lha niku mila gathuk dadi Jawa niku ya wis ngerti biyen niku hormat leluhur saiki khol ya cocok jadi wong Jawa niku ketekan agama niku wis duwe kabeh mlakno cocok
wong Jawa senengane nyanyi, mula begitu dijak selawatan, yo semangat wong padhanya. Nyanyi omane wong Jawa niku hobine ki biyen nyanyi. Wong Jawa ki biyen hobine sedekahan, wong panjene wong Jawa niku mangan ora mangan kumpul apa meneh wis ngumpulno wong kok mosok ora dikeki mangan ngono Jawa niku. Wong Jawa niku wis pokoke peradabannya paling sae pun. Dilihat dari mana teko basane ini lho. Wong nek pinter kan bahasane apik. Wong nek sae bahasane sae. Nek wong kocelok ngono bahasane ya kocelok. Nah basa Jawa niku lah basa paling apik. Menandakan wong Jawa niku wong apik sebab bahasane apik. Oh basa kok ana pangkatene ra basa Jawa kan reneng. Ana sing pangkate turu biasa. Ana sing sare, ana sing tilem, ana sing nindra. Nek ya ana sing micek, ana sing batang. Ana sing pangkate mangan, ya umpun mangan ngoten mawon, ana sing nedha, ana sing dahar. Nek ana sing badhok, nguntal ngono ya ana. Ana sing pangkate pangkat-pangkatan, niku basane wis apik. Mulane Jawa lu wong apik-apik. Lah mulane ana wong kok ora apik jenenge ora Jawa. Ora Jawa wong kok ora pangerten ora Jawa kowe. Mulane wong nek ning Jawa iku kudu ngerti. Lah mulane khol-khol sedekah ngene iki wis mlaku mendina. Sebab sadurunge niku wong Jawa ya wis kenal serat serodo nyat nyadran. Soale iki sampean delok selawatan ning ndi-ndi ramene kaya ngoten niku nggo gendera sampai gagang pancing diputer-puter ngeten iki. Napa ning Jawa ngoten niku kok payu laris. Soale sadurunge ketekan ngoten niku wong Jawa pancen senengane nyanyi. Senengane lagu-lagu Jawa niku. Weruh mentok ya nyanyi tok, mentok tak kandhani nyanyi. Weruh pipa niku sik kok bernyanyi kok tak tutuk nganggo pipa ledeng. Nggih, bojone minggat sik kok bernyanyi nang Bali yo Sri sik kok ber. Jan wong Jawa niku hobine nyanyi. Bahkan wong Jawa niku duwe nyanyian orisinil, wong Jawa tok sing duwe. Napa? Nembangno jenenge tembang silit, ora wong Jawa ora duwe. Demo silit kudi kenayo kan kendang jebol ayo bolo ya turunane caci lek. Lah milane ketekan selawatan, ya trimo. Wong arep digaya selawatan lagu napa wong Jawa ya biasa. Pit mulai lagu Arab sampai lagu dangdut ya dadi. Ya Rasulullah salamun alaik neneng neneng ya dadi. Lah niki ana ya maksudi ya maksudi ya maksudi ngono ya dadi. Ya nafsuti ya nafsuti ya nafsuti ti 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 ti. Ti. Lha niku melakno. Lha mila akhire nopo nggih? Agama niku nek ora ilang teko asal usule sae. Oh matur nuwun Mbak Buyutku, biyen ngene, ya iki ngene. Nah ini akan terus. Nah caciri-ciri ini kudu diulangi ya an mulane nek ana khol kene iki ana sedekah bumi ini caciri-ciri diundang cek ro sesuk mbiyen bapakku mbahku ya ora lali Mbah Buyute cek ro mulane nek sae iki awan-awan ngeten iki sedekah bumi dadi kabeh cek melu belehno sapi terus didom wis kebagian kabeh jereng iki wau alhamdulillah ora ketang sak mene kudu bagian. Rakyat yang sak setip pun ya kudu kebagian. Dari udah soal ini kita wajib, bok wajib anakmu putu dong nggak, no nyedekai nerus no singa, singa apa ini ku? Nego jolali lah nyedekai ini ku macam-macam. Mulanya bang biar ngerti lagi nih sedekahan ngerti lagi biasanya nanggap wayang. Nopo kok nanggap wayang? Soalnya wayang ini ku bisa nekak no uang. Jadi ini ada wayang itu yang teko rame wayang itu bakul tahu ya teko, bakul pelembungan ya teko, bakul bakso ya teko. Lalu akhirnya ini aku jajolan itu meriki
Lah sampean tuku bakso, akhirnya bakul baksone seneng. Bareng bakul baksone seneng gowo duit mule, anake neng omah seneng iso bayar SPP. Niku termasuk sedekah, wong sedekah niku nglebokke perkara seneng idkhalus surur sedekahun. Dadi nyenengno wong iki sedekah. Lah mula wong biyen niku ngundang wayang niku, sebab wayang niku iso ngundang wong akeh. Akhirnya bakul sate ya teko. Akhirnya terus sampean tuku sate. Bakul sate ya mulai anake iso tuku jajan seneng kabeh. Lah niku. Lah mlano ngeten iki saniki misale sing paling ngundang wong akeh apa? Kiai ya kiyaine tekano. Kok misale sing iso nekane wong akeh terus kabeh melo seneng. Kok munata ya tekano munata. Ning ya aja tawuran ngono to. Lho ngoten lho. Biasane teng mriki kita iki gek pertama pengajian ya. Maune oh tiap tahun ya kuwi. Lho ngeten iki bakul jajan sampean takoni niku. Bakul es niku. Ya seneng. Nah, male bakul es dituku karo Pak DPR RI ngono ta, Mbak? Seneng ngoten niku. Pantun numbas mboten tenan. Lho nggih nek wonten nggih tak kongkone bagi nah sampean sing bayar. Lang, wonten mboten nek, Pak. Nen. Oh, wonten nggih. Yo, niku. Aja nggih nek niku njaluk niku. Anu asprine Bu, asprine asistene Pak DPR RI pundi? Nggih, pun lah niku pun mangitung sampean itu kok nang didom iki. Oh, asprine. Asprine Bu Bupati. Lah, ayo wis terserah wis. Endi kabeh ben seneng. Seneng niku sedekah. Sedekah lho ngoten niku eneng. Jajan ngoten niku. Nggih. Monggo saged. Apa niki diurus niki, Pon? Nggih, lho, Pon. Dan oh, pun ngengken dik wau, Pon. Monggo lah niku pun ditung. Nggih, nanti bagi lho niku seneng kabeh lho ngeten niki. Ngeten niki nyeneng no. Ben, oke. Lah niku ana botolan ning wingking lho. Oh, lho ngeten niki lah seneng sedaya. Pon, lah mangke niki sing bayar Bu Bupati napa DPR RI, monggo, Pon. Ditung riyen, Pon, ditung riyen nanti bagi lho ngoten lho ngeten niki. Loh, lah niku medal. Iya, lah. Lah, lah niku wingking ana meneh niku lho tambah akeh. Nggih, mohon mboten napa-napa. Nggih. Ya sing mburi kok ngarep kabeh. Oke, sejo mek ngarep ya kono kae. Ambil ambil sampean kehitung. Eh, lho ngeten iki nyedekai Mbak Buyut iki ngene iki. Enggak lho DPR RI jajan. Enggak lho caci cilik-cilik niku ndi narene? Nggih nyedekahi Mbak Buyut ngene iki lha nggih. Mbak Duwet pokoke. Semoga-moga sedekah kabeh iki dugi teng Mbak Duwet. Nggih nglarisi pedagang ngono nggih. Lah niku mboten tumbas sih wae. Oh, nggih. Gratis jajan monggo. Oh, tuku stroberi. Apa tak bisa diteli?
Nggih. Dadal napa sampean? Dadal napa? Bah. Loh, ana bakul gayam barang. Loh, ngeten. Nggih, lagi intine khol ngeten iki. Pokoke aja medit-medit karo Mbak Buyut sing wis edho. Ini sudah kotin jariatin ya sih ini. Enggak, lo sedekah lagi. Pedagangnya seneng ya gitu. Napa nih dodol napa? Dodol kentang. Iku sing dodol gendera iku gak dipayoni ta? Sano yo. Anu takul gendirone niku. Ora sampean tawakno gendirone niku. Piro hitungane kondo kene? Gendera ini loh, gendera ini loh. Pun di asistennya. Enggak, mulanya nek ngaji ini gue ngarep. Aja nek buri. Ora kebagian. Oh, nama maju mengharap kebahagiaan. Oh, alhamdulillah. Yo barokah, ge. Bun telas, nah sing dodol sentek. Dodolane kok sing dodol sentek. Dodolane wis sentek. Nggih, Bun, alhamdulillah. Bun diborong. Lha ngeten iki sing dikersakne niku sedekah niki kali tiyang sing dikholi niku tekane mriko sedekah. Soale sampean tuku ya seneng, sing ditukoni ya seneng. Lah ana nek kadang tiyang sing mboten paham niku. Ngaji niku nggih dibutuhaken. Tapi wonten namine sedekotin jariatin sedekah jari. Jarian niku bagian saking ndongakno tiyang se sedo. Lah niku mulai alhamdulillah niku pun. Sidodol plembungan pun tek niku. Pun telas. Alhamdulillah sesuk maneh ngeten mawon. Dalam rangke dodol kula. Mula sampean ojo lali nek duwe wong sing sedo, sedekahi. Ora sedekah dhuwit, sedekah guyu niku pun sae. Napa male niku wis payu, guyu lah pun komplit niku. Niku sedekah.
Jadi Mbak Dumut niku dikai sego pembun saga sampe entuk sego nang sedekah. Ning segone niku dadekke sedekah. Lha insyaallah nek dhuwure ngeten iki ayem nisore disedekahi, ngisor dhuwur ah. Ayam lah, nengi sedur ayam ya itu barokah. Datus bal datun bagi batun warabun gafur dan itu Gusti Allah ridani ini lah. Gak, dan ini mulano sing sedekah ya tak tungak no. Muka-muka sedekah pun ditompo kalian Allah. Gak, sing dipun hajatakan hasil maksud. Sing pengen jadi DPR ya tetap jadi DPR. Sing pengen jadi bupati ya jadi bupati. Nggih, sing pengen pangkate munda ya pangkate munda. Sing pengen sehat pinaringan kesehatan. Sing urung di anak muga-muga enggal di anak. Sing utange akeh muga-muga lunas. Banter dhewe. Nggih. Sing dereng angsal jodoh mugi-mugi diparingi jodoh. Sing rondo angsal malih. Sing dudo angsal malih. Nggih lho iku nggowo panganan maneh iki kok mburi apa. Lho isih ana lho royokan ana apike to. Nggih, open roll. Ngoten mah. Dengitu niki asli ini mulanya orang biar ini istilahnya sedekahan ngaji wis mau wis ngaji bacaan Quran wis ilmu manfaat ya wis orang kabeh ya isi ngelakoni ilmu ini mbah nih ilmu ini gak bisa kok ya isi dilakoni ilmu ini gak bisa umah ya isi dilakoni nah sing kurapate dilakoni ini ku sedekah lah ini pun alhamdulillah sedekah ini pun komplit itu wis ilmu manfaat wis sedekah wis sampun jadi anak putu pun ayem ngeten iki ning aja setahun pisan kok ngeten iki kok iki mlayu kok endi iki mau kok wah sik gosong ngeten iki akhir oh dodol cilok sampean alhamdulillah nggih. Pokoknya tak dongakno muga-muga desa niki barokah. Muga-muga PP ora ke-PP ngono mawon. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan dzakirin hamdan yuwafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kami ambagi li jalwa cikal karimi wa adhimi sultanik Allahumma fatah alayna fi dhukhal arifin bikmatika wa ansalana rahmatak wa dhakirna wa nasirna dhukum bintuka ya Allah bishakur kami wa bintuka ya Allah ijalau la jana duriyatina dalam bintan alim alil khair alil ibadah yang kami sulung qiyam amdunul iman wa abayna ummatina misyaykhi misyaykhina wa jadad wa jadadina wa nakhusun bah duwet ya Allah Allahumma fi Allahum marhamu ma'afanuhum اللهم ارض حرمنا وجرهم وارض أبتنا بعض وغفر لنا ولهم اللهم اجعل قبرهم مرضا من هذه الجنان اللهم اجعل رمضان فرجا من القبور اللهم اعبد رسول الله يعقد مع النرجي الى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادك الجنة ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة Hayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad.